Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Aku apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi ya nganggo cicik ya iso. Ah coba aku ndek cicik-cicik gak coba. Coba cicik-cicik. Lah kowe. Dicoba-coba. Ya, cepat. Merekteke zaman semono yo. Yo. Ding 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 ding. Gosek. Seneng aku. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa, ada tiga nyawa. Kira nganggo rokmu sepira wae. Aku rok mini semene. Roke sak mene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep pira wong bagus ada dicincike titik ngono. Pak Om. Pak Om. Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Blas Ora leren. Yo. Wah, Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Pilih Yo. cendalu mak Cange. Kepanggih malih. Piye lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras to. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok nah. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho nah. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi lan dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah Margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to. Nggih. Biasa wae le guyu ki. Nggih. Mbak Mimin belah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada ra ketok nek esuk ya ketok banget no Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho Pak mboten napa-napa Mbak Mimin. Nggih insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok jenenge. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to kok rumah aku. Nggih mboten. Arep trambul kowe lek. Nggih ning mangke nyengapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Oh. Mengke digarap alus mawon nggih niki. Mungkin aja nggih gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar sabar Mas Bagong sabar. Iyalah. Sabar, sabar. Mas Bagong niku teng pundi to kok isih Nonton bengok Mas ae. Bagong. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra reno ngopo ngono lho aku gumun. Napa sing Apri nggih ndoro tasine nggih? Heeh. Niku lek ndika Ndoro Niki Mas Antasena napa? Mas Bagong lek nonton kali Ndoro Antasena. Lah nggih, kok ya Ndoro Antasena iki kok ndelik bare ya ngerti wong ayu ya. Monggo dipun aturaken. Di mau ono Sing nek ora. dina sak Sampun. tampune, sak titahe rasah dipeksa. Ya Nembe nah. sakit to? Mboten jane niku ming Keselen ngitung duit sumbangan. wong kok Ngitung duit le. sumbangan pripun? Wingi parti gawe to ngene Apri. Oh, Parti iya. gawe niku malah bathi vario barangnya wong digawe kok bathi aku yang ngono ki. Jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak Mbok angsuran ya ora kuli nulan kok. Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyelo lho. Nek aku ya ora nyelo ya mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri. Aku ngono kuwi. Lelakon piye maksudnya? Kae bathi mobil e wae anu digawe kae Pak Seno. Mobil nabrak cengelmu itu. Lah nek mboten to Pak. Wong ora. Tati ning ngapusi kowe. Kok senengane aku lho. Golek bola lho kowe iki senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen to aku ndarani anu Pak Seno. Pak Seno iki wayangan kok malah bathi mobil. Ngawur. Tumbak cucukan. Apa sing ngomong ora? Niku ora Tatin. bati mobil. Lah napa? Lajeng. Lemah. Malah. Aturaken gubuk asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkar nyingkur. April nembang durung kesena. Iya iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Ning ana sing ngomong Antasena penggemar banci lah. Mboten penggemar.
penikmat. Omonganmu lho, Bri. Gong le udut wis gong kok kebak kebul. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Bri, ora nyengeni dungokke. Lah nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe-wayangan derek Pak Sino ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat. Nah, Mulih wayangan derek Pak Sino jam 2 aja tok bacutke tetek 2 jam ya wis to awakmu rusak. ya golek tambahan kok. Kurang akeh, ora bersyukur. Lingsam yen ke mutan. Bengi ya wis tak tonton yang streaming ya wis sewengi. Lance. Nanti ana banji kok turu ning kursi penonton krukup lenggang. Lah ngene ku Pak, ndek wektu setengah jam nggo istirahat manajemen waktu ngoten nek kudu iso ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu urung nek bojone mbringkal barang rak malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa diumumke ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojomu Nikah ya pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho diseksekke RT RW ngoten niku. Ning durung duwe kekancingan, dadi rung duwe kartu nikah dereng duwe surat nikah, dadi rung duwe kekuatan hukum kanggo putrane. ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Nyapa kok nyawang. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bula ilaha. Klambine wis padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Sino iki ora sansa sepuh malah sansa ngenomi ya. Dhisik nek gak aku rung derek karo mangsa kok cahayane iki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono ki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak ki mundak enom ngono. Mundak enom, mundak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras, Nduk. Zaman wong anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacutke, Nak. Lelampahan kang wuri alam Penontonnya ana sing wis munggah panggung lho, Nak. Mas Bagong. Mas Bagong ki nyaru sae lho. Ah, lho. Iya. Ora nyatek-nyatek. Begawane melu. Tresno tulus natyanengku bekas Mangga, ya. Ngapunten lho Pak sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten didukani to. Mboten. Nah, lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo ego kok bengak-bengok. Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten to penyanyi menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pahit. Iyalah wong menungsa kambonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong iruh kowe kok iruh tawon ya, Lek. Lah iya. Pahit ngono. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi rak ya. Warane kan beda. Beda dirungokke mulo iki. Niki darantasena niki. Apri ta niki. Wah iya, jan umpama wedok tenan tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe, Gong? Bedane apa Mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut meneh. Alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegah ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Ya, jos.
jan. Sujokno aku ki menang rupaku ayu, nggo rupaku elek ngono awake ting greges suarane ra masuk ngono ndah wong lido moyoki ya, Pri. Leres. Tujune apa? Sujokno rupane ayu aku ki ngono. Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Atur sembah nuwun. Cih. Menika kala wau gubuk asmara. Sampun, Ya, Cih. Podang kuning ya ana. Sampun. Ngono ya, Mam. Dereng. Ya diaturake saiki podang kuninge. Podang kuninge Mbak Sinten? Elisa. Ya. Nah, ayo Men Ci Elisa. So kucek karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mangga Dok Elisa. Nah, nek iki asli ayu nek ya Allah. Polahmu ki lho Sa. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya Kamu sakit. saya nggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit tapi pucat loh. Kok Kamu tahu sakit? deh? Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Iki nggak panas, sing kene panas. Ora sing Iki loro. medeni. Sing loro ki Apri apa Mimin toh? Yang sakit tuh Kak Oh, Apri. Kak Apri. Sehat-sehat ya Kakak Apri. Terima kasih Elisa. Jangan sakit, Nek hati-hati. dia sakit semuanya kok. Kenapa kok Kok sakit? semuanya ki Nek apa aku wae? nek sebagian sing sehat. Hah? Sebagian ini sing endi? Engko tak foto. Gila nih. Ojo. Mimin iki sok molak-malik lho anggere. Pripun ta? Cedak wong wedok kok njur Armari. lanange ketok. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya Kalau lihat aku gimana? gak kaya bocah rung di dosa kaya ngono. Ya Allah. Yo pancene kok ya. Pilih nek iro kanan ngene iki piye kae Piye? suarane? Ya wong bodho tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho. Kowe kesem-sem ra? Kesengsem nganggo banget. Kesem-sem. Kesengsem. Nek yo ora terus gocek kono kok loro mangsa. Nek kesem-sem terus dadi male lanang po? Ya aduh. Dadi lanang. Ya Tenane. tenan. Kok sanggulan? Lho iki kan ning panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan Ya, lho. Tenan lho jam-jam 3 kae lho. Ya jam 3 lho. Ning aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rung jamu ya, Mbak. Jalo pasenan lho duake. Aku duwe aku. Alah sa paling pengko gur dililang-liling tok. Kok dililang. Terus gak iki gunane nggo apa? Cih, niki ngaturake napa podang kuning nggih? Podang kuning. Podang Mbak kuning. Elisa. Siap. Ya. Monggo. Pun aturaken podang kuning. Ya. Podang kuning terus ya. Ora ana manuk liyane yo. Sing apik Ana, podang. ana sang Apa wae? manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa teke? Kono. no. Oh kowe jelmaan gagak wati. Manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho, Nduk ngerti ra? Jangan. Lah aku ya nggak ora ora mau. toh. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan kau mau. Nanti Semangat kalau sehat. Iya sehat lah. Ya nak. Nadyan wujud temong peksi agawe talining prangta alus manis tur merak ati ngopo sikile Padha resike, padha putih. ya beda Lah. oh putegane sikil buka telo rawang ngono tetep nggon aku nek mbak iki Mbak Apri wangun sikile lagi lho kok telo koyo asem Kaya telo. Apa kok? Sing ngrebab ki Kenapa? duduk wong wedok asli kok malah gerdungklo. Ae Mas, pas tak cedhaki mah kok bergas kok barang wedok asli kok dungklo apa wedi karo bojomu to, Mas? Lah marang nyamang kowe sing ngati kok Lagi menep ki lho Le. ora dek ki amit-amit ojo nganti anakku koyo banci ngono Kok lagi kaya banci. Mbak Ayu ra lagi bobot Lagi iki. Oh, alah. Jaga anu ya Mas aja sok ngumbahi masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk nang omah ora. Ya Allah. Potongane gendho kok mbah simbis ngono. potongane
Aja wedi. Tresno karo bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ora kajen diles-ilesno kowe. Kowe tetep imam keluarga. Wong lanang kudu piye kudu? Imam keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gaeke wedang. Malah wedangku ndi? Mbok gawe dhewe kono. Kowe ngerti ra? Iya. Mau menang sangar tok menang kesinge. Alah rasa boto. Kleru lho. Tegas itu bukan berarti nggak sayang sama istri. Tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmume ya kuat. Ngono lho. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbak simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa, jiko atine wong wedok wis bebojoan kok dadak untung. Aku ngajari apik lho njaga prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? Lah piye lho iki? Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah. Semangat ya Mas. Ya nak. Dari Raden Ngabehi Marsudiono SH Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang nyuwun lagu Bojo Anyar. Lah iki pamer bojo mbok nami menika Mbak. Bojo Anyar. Oh Bojo Anyar. Lagune sing piye Bojo Anyar? Pamer bojo aku tak mau jikalau aku dimati pulangkan saja kepada orang tua. Ini bojanya lagu kebangsaan. Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Pamer bojo ya. Ki nek nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang biru. Pamer bojo ya nganggo keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi-ndi ya ming gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino dalange liyane mbok sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Sakit lho, kula multifungsi ya nganggo cicik ya iso. Coba aku ndek cicik-cicik gak coba. Coba cicik-cicik. Kowe. Dicoba-coba. Ya, cepat. Praktekke zaman semono yo. Yo. Ding. Gosek. Seneng aku. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada tiga nyawa. Kira nganggo rokmu sepira wae? Aku rok mini semene. Roke sak mene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep pira wong bagus ada dicincike titik ngono. Paha Om kuwi. Paha Om. Zaman dhisik. Nek saiki blas. Ora leren. Oh alah. Jadi baleni sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngeten iki ora so. Alah jenengan nglimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Sono nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bancine nek nesu akrene. Iki aja Pak Lurah marga luwih ki le meteke tenan aku ya arep dilimpeke bengi iki. Banci ana sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku nang dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinor kejak mimin, mboten sangge mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngerget-ngergeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke ya Cek apa cek? Aku arep tak omongke lihat WA, engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, yo. Berat lho. Berat Pak Untung tak takoni muni ora, iki ana banjir jebloske paku jaran. Di streaming
maling lho iki. Pidana umum kowe. Oh, buktine akeh lho iki. Apa ora saksine akeh lho matane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos pakunjaran kok gampangan pakunjaran to. Mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki nek Pak Untung presane oh Mimin iki kurang ajar iki. Wih, saiki kocap kowe wis kocap. Ming diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyak, tuncal nang truk bebuki nang. Elisa iki kok modar iki to begitu. Syukur, Ding. Lah ngono Syukur. Anu Ding, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Ya wis mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Nek ngalah dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi? Iya jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe bareng no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku jak bolo no. Lah sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Sok nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula kleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab kobripun kersanipun wonten. Kon mlathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki juraganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok ngendika mendem ki nek ngicipi ampun ngicipi rumiyin ngene ngendika. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu. Ajaran sesat. Iya, dibacetke Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Wasa enggan kula goleki Disingsati lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Pede. PD WGR. GR banci tuwa. Iki lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu jajan menurut golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning iba bunga hengatiku halah bisa Yandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. Nyandeng bisa dadi Pedenan budhe Wiwina. Kok seneng nek ngono nek. Andani sesuk sekolah ning nggon aku. Ya, diajari. Diajari lho budhe. Sekolah nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning nggon 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopat aku mumet. Mangga lanjutipun. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Lurah golek sing tasah
Ya hati-hati Nok. Nah. Saiki wis pinter sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis kuwi wis lair wis ngono, piye lek perubahan. Iya. Wis dadi watak. Ciri mancing. Iya, wis ora iso wah. Ya mulai alon-alon mulai dididik supaya alus. Iya, pancen bener.